Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedasa budaya ingkang satu huluri budi, pinanggih malih kalian kulo budi begatul. Ing mriki kulo badhe ngaturaken tulodo pasrah pengantin sarimbit ingkang sampun kalaksanan rikala dinten Ahad Suryo kaping 12 Februari 2021 wonten tratah Demen Jeron Boyolali. Atur pasrah kula nggih menika ngaturaken temanten sarimbit saking Karangasem Lawian Surakarta dumateng keluarga ageng Bapak Suradi wonten ing tratah Demen Jeron Boyolali. Mekaten aturipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah lah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Rabbi shrahli sadri wa yasir li amri wahlul nguqdatan min lisani yafqahu qawli. Panjenenganipun Bapak Edi Suparno ingkang jumeneng sumulih sarira panjenenganipun Bapak Suradi ingkang satuhu kinurmatan. Kula minangka sumulih sarira panjenenganipun Bapak Hardoyo Sarjana Ekonomi Sakula Wangsa keparenga ngunjukaken rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin dene lampah kula nyuwunaken panganten sarimbit Ponorogo apoteker Rindang Lokmasari Magister Farmasi ingkang sampun neningkahan kalian Bagus Lutfiansah Roni Mualim AMD APC sampun kepareng prapta ing wiwahan siang menika. Rancaking lamah kula awit saking pangestu panjenengan langkung-langkung saking sih wilasaning Allah Subhanahu wa taala. Kepareng tulus rajo kalis rubetaling ning mam lampah. Ingkang menika jumbuh kalian badhe tumapak ing tata cara ing siang menika kula sumanggahaken wonten ing pamurbo panjenengan. Kanthi pamuji mugi Allah Ta'ala tansah paring nugroho kasembadan nirboyo niring sambikolo. Kejawi menika kula sapangarep ing penganten nyuwun lumebering pangaksama awit lenggono pisuwan kula kathah kekiranipun. Akhir kalam billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mekaten kula wau atur pasrah kula wonten ing Dusun Demen Jeron Nogosari wewengkon Kabupaten Boyolali. Menawi pasrah kula kala wau sae penjenengan aturaken utawi komen wonten ing ngandhap ingkang sae-sae. Mbok menawi namung mekaten itu tadi atur pasrah temanten sarimbit saya di Desa Demen Jeron Nogosari Boyolali. Kalau baik silahkan beri komen yang baik dan kalau kurang silahkan tulis kekurangannya di kolom komentar di bawah. Dan apabila bermanfaat silahkan dibagi atau di-share kepada teman-teman yang sealiran. Dan akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.